garek nunggu rawuh daramu sing lagi susah. Ndoro mati. Iya. Awake dhewe ngenteni ning kene iki. Ning kene wae. Bulan kae. Coba yang ngono iki piye? Barane krungu to kaya aku. Bahasane apa? Tai rasa coklat ya lho. Tak jejek kuwi. Bahasane iki ngono. Lupa dengan segalanya. Dunia serasa gelap ngono. Hah? Dunia serasa gelap. Utuh berarti kowe. Kuwi Wah, kita angel marai levelku ki dosen-dosen ki. Ngomong karo iki angel. Jatuh cinta itu piye kok? adalah J A Kok J iki jatuh cinta kok J? jatuh cinta. Goblok. Lah iya jatuh cinta. Ayo terus. Jatuh cinta kuwi apa? Artine? Heeh. J A T Terus U H. jatuh Lah cinta. C I N T J. jatuh atuh T tatuh mutar-mutar Ora iso mereka kok iso gawe. Modir dhewe to kowe. Ndoro Bendoro. Monggo kula aturi paring dawuh dumateng kula. Lah kok tansah anglelo-lelo satunggaling wanita. Iso Kakang Semar. Umatku sapa kasadyan aku bakal mulando. Oh ngaten. Mergo kudu lilaki. Yen wanita sing tak tresnani Kakang Manowati bakal para Oh alah. Lungone iki mergo sakit hati. mergo kuwi Mergo liver. kok liver iki? Lah jare sakit hati. Mergo cem-cemane arep awe iki. Oh, cem-ceman ki apa? Nek saiki iki ngomong cem-ceman Sakit hati itu ada. Nek Apa? S. ngaco Nek cah saiki iki ngomong bokin. Bokin iki arep nikah. Ndoro Bonowati kan. Kan mung sarep didhaupe kan. Tak keker lambemu lho. Kayak pepundene awake dhewe lho. Lah ya Ndoro Bonowati. Kowe mau nyebut ora Banowati kowe kok. Bonowati. Sing salah kowe. Itu salah. Yang bener itu Banowati lho. Tak ngomongnya apa tadi? Kowe
nyebut mau ki Bonowati. Itu salah. Yang bener tuh Banowati. Sing nyebut kowe. Apa? Nyebuti apa? Bonowati. Itu salah. Kok aku terus yang dikaplok? Lah kok salah ditutke, ngapain ditutke? Oh, kowe ngono kowe ya, padha-padha manggon ning sunter kompak kowe ya. Arep apa kowe? Mentang-mentang aku Depok dhewe. Asik ya emosi. Asik ya emosi. Loro Banowati kan arep digawe karo Raden Kurupati. Lah iya. Sakit hati. Lah iya kowe ngomong sing cetha. Lah iya. Iki Desa nglikur ratine ndurung. nah, ngono kuwi lho. Lagi Doro menawi kersa paduka atos menaken kula tansah nderekaken jengkar paduka Doro. Ing mangkono ayo Kakang Semar lan kabeh putra Noah. Monggo kula nderekaken. Monggo kula nderekaken Doro. Lagi nanging menika Surya mangrangsang wayah, Gus. Risedeng nalendra ngaksa laku kamal waleh ingkang ambira mangarah ngisis yung injil Prabowo
Tadi mangsaku. Obat kapito kaya buntut tulat tanpa angin. Kita jerokan mana beranjangan. Dan cekat kepleket bantol. Semua gandamu kan. Kang pengawak Hareksa Haksri mangka panggudhaning Raden Permadi pranyata pangijwantaing Bathara Surapati mengang garwa Bathari Darmastuti.
marang Kang Sureng Prang samyong udhanaken harumarum Piye, Ger? Endro. Kula ngaturaken sembah pangabdimu kunjuk. Oh, Sedaya kula ngaturaken sembah Bapak kula. Endro lan sira Darmaskuti padha ngaturke sembayo tak tampa pangestuning punwa tampanana ya. Nuri sangat anggen kula mundur. Iki aku wis ngerti. Nek kabeh mau wis dadi wewadining para dewa. Tangeh lan mokal yen sira tumurun ing Arcapada ora duweni perlu kang wigati. Wigatine apa, Indra? Lantip panggaita Padukawa. Saestu leres menapa ingkang dados dawuh Paduka. Kula nampi dawuh saking rajaning Triloka. Kedah paring pepemut dhateng anak kula Kulub Permati. Oh ngono. Yen ngono tak pasrahke. Ayo. Dawuh napa? Nyuwun wedal sawetawis kula badhe piyambakan kalian Permati. Yo. Kulub kaki Permati. Wonten Iki ana dawuh tumrap jeneng sira mula adhi gatek. Midhangetno apa kang dadi dawuh. Aja mbok bacutake jeneng sira Andonsih kelawan Banowati. Amarga pancen abot jeneng sira kudu kepisahan kelawan Banowati nanging mangertiya. Banowati ngono jodohmu nanging besok bisa dadi panciane kamulyaning para Pandhawa. Banowati ngono wis den tetepake para Jawata yen dadi bojone Duryudana ya Kurupati Janaka. Diterima lan diterimake jalaran sepira gedene sengsara kabeh mau yen tinampa mung dadi coba kuwi tumindake satriya. Bener apa kang dadi dawuhe Wa Ismaya? Jeneng sira aja nganti adreng. Tetep blenjani janji yen jeneng sira tetep adreng cecaketan kelawan Banowati bakal nampa pidana saka rajaning Triloka. Mula aja wedi kangelan Permati. Enggal baliya marang Amarta, kumpul marang para Pandhawa, ulun bakal makayanan Permati. sendika mangestuaken kawula. Kepareng kula nyuwun pamit badhe makayanan. Ayo ya. Kena ing cidraku Paman sempurna Apa nggih pamati? wonten wigatos menapa Paduka tabto wonten tengah wono paman. Ngene ngerti ya nggih, aja kaget. Aku ketri bakal ketemu jeneng sira pamati.
awit ngene nggih pamati. Sadurung kapan maneh Rakamu Kurupati lak bakal dhaup karo Banowati lak ya ngono to. Ananging Banowati jaluk kebono untuk kebono jaluk kapaes Satrio bagus tanpa cacat. Lah sapa pamawase Rakamu Kurupati nggih ora ana jagat iki satrio bagus kang tanpa cacat amu kejaba jeneng sira pamati. Mula pamati kesane Rakamu Kurupati kowe gelem dadi juru paes tembuke pinanganten mengko. Nuni paman, kula saged dados juru paes kanggo Banowati. Saged. Nuni Kayana cakuanmu kaya mangkono ayo derekno pamanmu tumuju ngastina bajul Mandara. mangsut marining kalebu putine kaya den bawani Yai Ratu Sukawati. Iki kok pander tamu agung. Saka Ngastina Wana, saka Madura. Iki leres tawopan. Ya lupa lilahmu tak purba ya. Ngestakaken tamu. Yai Prabu Restorasi. Wonten dawuh Bapak Prabu. Rumaos bombong mira raos manah kula. Ugi paduka sampun ngrawuhi wonten ing Praja Mandraka nggih Madras. Sami mirantu Basudeta. Ageng pangestu paduka sowan kula kalis ing Sambala Bapak Prabu. Iku aturun ya Rayu. Tak tompo pengestuku tampan mono. Dari Leres tawopan kos nuwun. wayang tatanan jar. Yo. Lagi anakmu iki. Iki leres. Irawati. Wah. Wis saiki awakmu dadi minting-minting ngono. Dhisik lemu. Iki katosipunipun. Yo, Ger mantuku Yai Ger Prabu Baladewa. Piye pengendika ingkang dawuh Pamatra Padha winangkula hansut.
Pikantuk pangestunipun Paman Prabu Raharja sowan kula wonten ing Karimandra. Kula ngaturaken sembah pangabekti kawula dok-dok. Wah cangkem yo. Tak tampa pangestunipun Rama Tampan. Nggih, sanget anggen kula mundi Paman Prabu. Iki wijokangka ya Kuntadewa. Lho iki. Padha becik kowe. Lho niki. Waji. Kalisnering sambi kula sembah kula katur waji. Ingsun tampa prayogi sik. Pangestuaken dawuh. Bratasena. Waji apa? Iki. Ya mung kowe dadi kekuatane ngadi-adiku Pandhawa ya. Lah padha becik kok kowe. Pangestumu manemu beda waji. Sembah katur. Wah, iya tak tampa pangestu Tampan ya. Pundi waji? Wangsul dumateng Paduka Yayi Dustarasura. Puniki. Rikala semanten pancen kula sampun nampi laporan menawi pamunudutipun anak kula Hanwati saderengipun sambut silaning agrami kalian ingkang putra Duryudana nggih Suyudana nggih Urupati menika nyuwun dipun dipun paesi satriya ingkang tanpa cacahe. Pripun? Sampun pikantuk oh Bapara ingkang nyagari pun pernah Bapak Prabu. Ola ora tok isih balung daginge dhewe. Kok sing kandhak dhewe to, Mas? Ki leres pilpun. Ya. Bapak Prabu. Pripun? Bapara kalenggan sameika pinanganten putri sampun dipun paesi dumateng Prabu. Nggih. Kula ugi sampun nampi palapuran menika Yayi Prabu Dustarasura. Nggih, kula Rama ya Pradewa. Nggih, pangendika ing ngadhep. Rene kowe kang makili kadangmu Urupati. Kira-kira burampe. Lah, perkawis ubrampe inare tamuning para raja ingkang rawuh wonten ing Karimandra sedaya boten wonten ingkang ujiwan. Rene kula mireng pawarta yen ento permadi kesaguh. Ngapunten menika ngerik kamuntanipun pinanganten putri. Mila Paman Prabu menawi to ingkang sampun cumawis kula sumarah kantun nyadong dawuh kesanipun Paman Prabu. Iya. Nggih, Prabu. Don, inggih. Menawi saking 70 Yayi Prabu Dustarasura lan kabeh bae iki dina kang prayoga. Yen uburampe kabeh wis kemawis prayogane Bayangkari kalpake sakmenika nggih. Lah nggih langkung prayogi menawi ngaten. Inggih. Sarujuk kok Bratasena. Aku. Ayo dibayangkari yo. Inggih.